Nang, piye mbok De? Mama Joko ya. Oh, mama Joko. Dia anakku Aldi. Oh, kadut to, De. Iya, Le. Ora ngerti aku, De. Oh, ya wis, Nang. Nggih. Hei, Andi. Mas, yo aku. Yo, kowe kon ndi? Lah kowe ora panik lho. CS-mu ilang. Lah ngopo kremel ilang misan, ayo. Wes Ron, aku ki yo ning omah tanggung jawab lho, ngewangi papan deres. Kayak iki dengar mangkas tadi tuh. Makane kuwi aku ngewangi bapak. Ben ya Amri iki anak rajin ngono nah. Ya, Bro. Piye iki cah partnerku soal ilang iki? Wis, ngene wae. Wis sesuk goleki ampere pokoke ketemu ben wong tuane lega. Masuk Ae tapi bali sekolah aku. Kan luhur lah. Luhur. Ora hubungi wae. Lah apa ketero wong iki? Lah wonge lho ireng. Malah Ya dikira dhewe nggo gendruwo kok. cah. Kayak ronda kae lho mulai maling. Wis engko bengi ae, saiki wis maghrib. Oh iya, jam 6 lho. Ning ndi Pak Lek iki? Video kerja ora to, jarene ngajak kerja. Hei, iki cah ndi? Ngopo terus kene? Kok ora ndek omah ae. Lah ngopo Kang? Wong aku ning kene cik nunggu wong kok. Kok ning kene war maling. Wong ning kene iki akeh tanduran. Aku ngerti wae tukang maling. Ora Kang, aku ki wong apik-apik nek. Awas deh sampai tanduran ning kene ilang, tak goleki sampai bolongan semut kowe. Apa yo medeng bolongan semut. Ya, wis siap, Bro. Wis siap Lek, tak kira mau ra sida santai wis suwi kan takoni wong bareng. Lah wis sida, arep melok kerja. Ayo mangkat. Iki wis asar. Kek gendut durung ketemu. Nek sanggera ketemu selatu wong wedok aku engko. Jane aku karo bocah-bocah yang goleki. Anakmu jane gede, tapi golekane ya angel. Wis tak goleki nggo GPS lho, Lek. Panggara ketemu lho. Piye, kesel kerja? Oh, ngene iki to. Aku baru ngerti lah wong nyambet gawe iki rasane kesel. Ya iya, ya makane kuwi gawe iki ora penak, Lek. Iya. Mana? Wah, ngeri kali. Kawanane medeni. Karena di Ati iki. bukan nih. Wes, kuwi mau kok tak nggo guyon ae, Dut. Jenengmu Adut, jenengmu Adut. Iya, kadut. Oh, Kadut to? Iya. Oh. Kamu tak nggo guyon wae le. Sing jelas ki yo. Nah. Sing jelas asline kuwi wong ndi? Wong Sagung.
Wis Agung. Iya kono. Oh, lah dek iki ngopo kowe ning jembatan? Nah. Ngene le, tak ceritani. Aku ki diingin ning jembatan diingi. Aku ki lunga teko omah. Wis, engko bengi apa engko sore tak balik lah nang omah. Yo, kowe iki kudune balik. Yo, duwe wong tuwek yo njaluk ngapura karo wong tuwek balik. Ya kowe kan saiki lungamu ya kowe iki ora lunga, wis tajak kerja. Ya engko pira-pira gajimu ya engko dikekke wong tuwek, bahwasane kowe iki lunga iki megawe, ben wong tuamu seneng. Wis. Saiki iki wis sore, ya toh. Ya. Nah, aku tak balik iki jas bojoku karo anakku nunggu aku ning omah. Nah, yo pesenku yo balik njaluk ngapura wong tuwek. Ya wis salah lek lungane ngono iki wong tuamu jelas bingung golek kowe jelas. Positif. Kalau aku ndek anak lagi sampai sedina ora balik bingung kok. Ngono iki entek pirang-pirang dino kowe iki jelas lunga omah. Ya. Wis aku tak balik sik ya. Iya ya. Sik iki gajiamu sore iki. Ya malah kerjane ora. Ya lak nganggur melo lek. Oh iya, sementing balik dhisik, temoni wong tuane ning omah ya. Yo. Nah iki gajiamu dikeke bapak lho, apa mamake sampean ya. Nah, tak balik sik ya. Iki rokokku apa rokokmu? Rokokmu. Oh, rokokku to? Heeh. Ya tak balik sik ya. Ya ya. Tenan ora iki. Oh, alah. Iya. Oh. Wis lah, gak apa-apa, kena gawan megawe. Muga-muga bapak seneng tak kei aku kerja dhewe. Nek lah. Iki ngono golek teko ndi-ndi ora enek. Ning Musagung kok akeh. Kowe iki malah ganggu wong cepet-cepet. Apa pengen tak tempilingi? Yo sepurane tenan lek. Lek mangi cepet-cepet arep ngandi. Wes. Ganggu wong lewat ae. Apa kena kuawen gasmu? Kale, minggir. Bur kowe. Suwung jare. Becak. Ya, Karyo. Kak. Guys. Kabar-kabar iki bocah-bocah donggole kadut lho. Ya wis krungu urung? Wes to, guys, wis long kene iki entuk kabar ke arek-arek. Wis saya golek wae. Saya golek bareng. Ayo, Saya berangkat. Kon ndi iki? Kok belakaan tekan kene? Aduh men lah aku. Bung guys. Ning desa ku angel nggo praktek sekolah. Karo uga ten kabeh lho mungkin ngono. Aku kok ngendi guys? Golek kadut. Pirang dino ora balik-balik golek bapake dae. Lah kadut ki bocah sing ndi? Sing bentong kalau kok bentong ora kowe. Kamu wonge. Nek kuwi aku ngerti. Mungkin ning desaku to. Digo mobil truk, tapi mbah ning ndi ra artine aku. Mau tak tulis gawe maling barang kok. Aku tak balik sik, wis arep magrib barang. Ya. Aku yo balik yo aneh. Wis sik. Tadi nih kan. Oke, berangkat tadi ya. Oke.
Ayo Kak. Arep magang barang liar. Tuh malah. Wes gas. Gak usah padha bedek. Iki nek Iki masalah info penting. info penting. Info apa? Tentang kadut. Lah ning ndi? Koncoku nang desane dheke. Numpak mobil truk. Mbok neng ndi parane karo. Oh, yo. Yo wes, dirembuk ning kebengi ae. Saiki wis magrib bales sadan ki lho. Oh iya. Ya, saya dibeli omah. Balik. Ayo. Duwe anak lanang, sitok-sitoke kok yo ora balik pisan. Digoles dino utuh ora ketemu. Wis nek pomo ilang ben lah. Muga-muga ilang wae ben ra balik. Dik, Dewarti, gawane kopi aku. Sedina ora ngopi mu mendasku. Apa tuh bawa jane kayak gini? Lah, ganggu. Ngapa lah ya? Ayah gawane kopi, Dik. Siap. Jan iki angin di mantan ayu-ayu kaya bidadari pasar ngepek di warti kok tak kira dhisik paling ayu tenan wis bentuke weh mati bainol tenan wis kaya bidadari lah pokoke paling ayu di bojoku kok malah manak pisan kok bentuke dadi kaya garan pancing weh Apa sih ngomongnya kowe? Wong kene iki lho ngomongne Aldi kan ngira balik-balik ora ketemu-temu blas. Kopine enak ora, Dik? Pahit jang, kaya pamu. Bojo koyo ngono, Dik. Mbok turu kene lho. Kira koyo jaman nome di biyen. Apa ya, Mas? Gue mau nggak ya, nggak dia ketemu nggak ya? Ora, Dik. Wis tak golek kontin ra ketemu. Iki aku enek anu, Dik. Solusi. Oh, benar. Enek solusi anu neh. Kan jero wae kutiwane wong malah enak. Oh iya ya, ayo. Ayah, bunda, anakmu balik. Siapa lagi? Udah ngomong yang ini. Nyambung aja ya, Wong. Iya. Apa iki? Anakmu Apa balik meneh? Isih di dalan omah. Ora minggat to kono neh ngono. ya wis, aku ngono. Piye? Kabare gendut piye? Aku mungkin sore iki kuwi jarene hit karo ganjet ki dekne reti. Kadut iki ditumpakne mobil truk. Oh, lah ning di posisi ini bocah kuwi. Mungkin ditumpakne mobil truk arahe ngalor ono jarene. Walah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok iki ning jiwa ayo tuwang pol ya kowe. Aku metu golek inspirasi njogo. Kowe iki di golek ora ono. Partner paling setia ya kowe kuwi lho. piye tuh ini lho ceritane aku ra mulai pirang-pirang dino iki aku kene masalah ning keluarga Wis cerita saiki. Yo diungkapin kene aja aku sebagai partnermu ini ngene iki yo
pengen kowe iki terbuka ben iso ngilangke beban moralmu. Aku ki pertama aku lunga ning omah iki. Are ngene. Bapakku ki mau pas aku ning arep omah pergi kopi, aku arep lunga. Aku mau terus ngompiang. Ngamuk, jane, "Yo wis, kowe minggat ngono." Ya mangkat minggat. Sak lakon-lakone sikilku aku mau terus boleh ndi. Apa ora kesel kowe? Hah? Oh, kesel ra kesel. Aku Terus lek mangan lah adus piye? Ora adus. Aduh. Kowe nyang gembalane wong kowe. Ora. Mau wale kuwi nek kowe ta. Bentar watane kowe. Lah, ngene lho, ngene. Aku ki yo melu wong. Melu wong. Sopo sih mbok elok iki sopo? Le Garmen. Yo lek Garmen. Kan sapa meneh kowe iki? Wong iki Wong ngono lho, desa sebelah. Wong iki kerja nganu mobil nganu kayu. Oh. Kayak aku dijak ning kono kayak mangan. Berarti tukang nyenggini kayu ya ngono. Iya toh. Waduh, kitamu ya. Aduh. Yo piye lah aku ning omah yo peni lho. Ora. Sompiangi Eh, seneng. ngono pas iku dhisik. Kok lek karo wong tuwa ki yo lek bangun iki ora manut. So, lek kon minggat ki yo minggat tenan kowe berpikir dewasa lah, dae. Ya aku ki wis piye carane aku ki semanut. Tapi yo piye aku arep lunga sik. Nah, bapakku langsung tuh wis minggat wae nakno. Lek cara ngono kuwi salah, ngomong iki. Iso Yo piye ngawasi wong aku tuwa. wis pikiranku wis enggak enek pikiran liyon neh kecuali wis minggat. Ya wis. Nah. Rungokno aku sik. Piye? Esuk aja ngono kuwi meneh. Diulangi neh. Nah, saiki aku mau kan wis niat balik to. Bang, kalau ngarep omah, ngapa lawang? Bapakku buka lawang semantan nih. Iya. Minggat to nang. Tuh. Ya minggat ora. Yo makan aku rene. Minggat meneh. Iya. Iya. Ya apa men rasa meneh bar iki? Nah, yo wis, engko ning di sak maku-maku. Kowe kerja kuwi digaji piro to? Ini Lukson. Aku ki kerja, Mbak, dibayar 2000 repes. Ora nyucuk. Kau ketemu. Wampeng metu wilek ora Anu gede. Yo piye lho, mangan maune sedina kan 5, kan 4, lah iki mangan sedina kan 2. Kowe ora kei gaji 2000. Kowe ning kono mangan mokeh jelas iki. Dikurangi. Kurangi gajimu. Katane pertama lu mau ke omah. Marang ki mau aku sak jauh apa. Aduh. Kan itu gini. Enak le. Iki le. Ya wis saya balik dut, wis rasa-rasa neh. Mas aku mau mulai sapi api. Bukan lunga meneh. Ya aku lunga. Lho wis kurang nesu wae goleki kowe ra balik-balik jareke. Ayo balik rasa-rasa. Ya wis. Ayo, mulai. Mulai aku yo. Ayo. Bapakmu goleki. Wis yo. Ya Oh, balik yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balik meneh nang channel Karya Sekuat. Ojo lali yo, di-like, di-komen, di-subscribe. Karo donekne lonceng ini. Men gak ketinggalan video karya selanjutnya meneh. Iki video karya part 1 yo. Yo. Sing ngarep diteruske part 2 selanjutnya meneh. Ditunggu tetep ning channel Karya Sekuat. Tunggu yo.